Wilujeng enjang, mugi tentrem rahayu saking Gusti tansah rumentah ing gesang kita sedaya. Nepakaken kula Eunike Ratna Krisandi ngladosi minangka diaken wonten pasamuan kekaji ngalian. Wonten ing dinten menika Rebo 21 Mei 2020 kita badhe ngraosaken sabdanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing Kitab Kaimaman bab 19 ayat 9 dumugi 18. Kanthi jejer bukti tresna dhateng sesami. Nats kapendhet saking Kaimaman 19 ayat 18 ingkang mekaten. Sira aja males ala lan aja ngikit-ngikit marang padha bangsanira. Malah sira tresna marang pepadhanira dikaya marang awakira dhewe. Ingsun iki Yehuwa. Pasamuan ingkang binerkahan dening Gusti, dawuhipun Gusti bab tresnani Allah lan sesami kedah dipun buktikaken. Nalika wonten ahli Taurat miterang dhateng Gusti bab urip langgeng, pranyata tiyang wau apal bab angger-anggering katresnan miturut Taurat. Tiyang mau matur bilih sedaya sampun dipun tindakaken. Kangge mbuktikaken leres botenipun sampun nindakaken, Gusti lajeng paring pasemon wong Samaria kang ulasan. Tresna dhateng Allah kedah dipun sarengi praktek tresnani sesami. Piwulang mekaten wau sampun dados katetepanipun Allah wiwit kinamila ing Kitab Kaimaman. Umat kadhawuhan nucikaken gesangipun kanthi cara memanusiakan manusia, ngurmati adikipun manungsa sanes jalaran sedaya manungsa punika titahanipun Allah. Maramba-ramba Allah mratelakaken pribadinipun ingsun iki Yehuwa. Maksudipun bilih sedaya ingkang magepokan kalian kamanungsan utawa kabetahanipun manungsa wonten gandeng cenengipun kalian panguwasanipun Allah. Bilih manungsa titahanipun Allah lan kagunganipun Allah. Kitab Kaimaman mratelakaken bilih sikep lan tumindak ngurmati sesami punika mbuktikaken tresnanipun. Sawetawis contonipun, tiyang ingkang sekeng kedah dipun rimati dening ingkang kajekapan. Srana ngasak kekantuning panen ing pategalipun. Boten nyulung jupuk jalaran punika hakipun tiyang sanes. Boten kepareng damel cilakaning tetiyang cacat. Kedah jejakaken keadilan. Jalaran yen boten mekaten mesti damel cilakaning tiyang sanes. Sampun ngantos sami nindes tiyang sanes lan sampun ngantos sengit senengitan. Ing gesang sedinten-dinten kita sesarengan tiyang sanes ingkang maneka warni watak-watanipun. Saben tiyang gadah rancangan, pepinginan lan obsesinipun piyambak-piyambak. Kanthi dawuh tresna pepadha, kita kedah purun ngilo kita dhewe. Yen kita boten remen dipun ganggu dening sanes, nggih monggo boten ganggu tiyang sanes. Yen kula kepengin ngraosaken kabingahan, mbok inggih mboten nindakaken bab-bab ingkang jalari tiyang sanes kraos sedih lan priyatos. Sumangga buktikaken tatanan tresna tintresnan. Wilujeng nindakaken dawuh pangandikanipun Gusti ing gesang padintenan. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.